Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin tsumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetono sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Al insani kaya dene nyiptakno manungsa minal nutfati saking mani. Woto ini lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhriju lan ngetono sapa Allah taala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal bedo talendok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa taala al-ardha ing bumi. Oleh urip binabati lan anane tanduran badha mau dihasuse keringe otomatine arep. Ayya basiha atau yubsiha sami tegese sause keringe arep. Wa kadzalika ay wakal qudra ala ikhrat. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati saka urip. Aidi khroju tegese kemampuan ngetokno barang urip saka mati lan sawise itu khroju den tokno sira kabeh minal kuburi sanging kubur. Bina iklan kabangun lawan dibina ana lil fa'il maring fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'ul lan din mabnana maf'ul wa kadzalika napa tukhraju. Sami-sami qiraah. Wa min ayati lan setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turab. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah ta'ala. Rupane an khalaqakum. Utawi yen to gawe sapa Allah ta'ala kok ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum. An khalaqakum khalaqa aslakum. Tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min gamin saking getih, walah min lan daging. Padahal mateni ini riyen saking lemah. Antasyuruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maning sira kabeh min anfusikum. Saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Nggih kula terang. Azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wedok minu tofu rijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa atau maring aswad. Wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh hak nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala binakum antarané sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa sakit. Inna fi dzalika satamna ing dalem mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri dikse barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat di kaumin kedhe kaum li kaum yatafakkarun kedhe kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunnillahi taala ing dalem ciptaane Allah taala. Wa min ayati lan setengah sanging tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lesan-lesan sira kabeh. Lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Ana semoco wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh. Ana sing min bayatin yaiku putih, wa sawadin lan ireng wa ghairiha lan bayatan sawat. Tawa antum halete sira kabeh ku auladu rajulin wa anak wong lanang wahidin kang siji wa mra'atin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibu Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukno ala kudrati ta'ala tegese
nunjukna kudrat wa ta'ala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin sami-sami kira lil alimin kalian lil alamin maknane dawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu wa min ayati lan setengah saking ayat Allah taala mana mukum ta turu sira kabeh bile ning dalem wektu bengi wa nahari lan ing dalem wektu dina kowe iso turu biro dadi lan kersane Allah kowe karep turullah nak Allah ora kersane ora iso rohatan krono dadi istirahat lakum kedue sira kabeh wabti hukum lan oleh golek sira kabeh bin nahari ing dalem wektu dina kowe golek min fadlihi anugerah Allah tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf maknane gonta-ganti aktivitas itu jenenge tasarruf. Mboten monoton itu tasarruf. Mulane diarani ilmu sharaf mergo wazane digonta napa? Ganti. Wa tasrif riyah maknane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarrufukum tegese napa? Menurut di kuno maknane tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh kita labil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Yaiku ya biro dadi iklan kersane. Inna fi dzalika satana ing dalam kono-kono kabeh ayat nek dadi ayat iki kaum ketika kaum yang kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadaburin to sama atadaburin lan krungu sing gelem angen-angen wa ibaren lan krungu sing gelem ibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayate Allah yurikum utawi ayuriyakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah kenging sira kabeh. Iro atukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata aro yuri iroan iki terus di masdarno dadi mutada muakhir utawi oleh merono ing sira kabeh albarqa ing kilat Allah merono ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kowe dhewe sing lunga minaswa iki sing boro-boro tapi wa tama'anan Allah yo marai ngekeki harapan misale lil mukimi kedhe wong sing mukim filmat bil mukimi kedhe wong sing omah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan wa yunazzilu lan nibano sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an ing banyu fayu ki mongko iso nguripno sapa Allah iki lan ma'al ardo ing bumi ka adamu dia sause matine arat ayub siha atau yakasia tekse sause garinge arat di antam buta gambar arat yen to kula par tapi dalika satemene tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu mazkuri sause barang sing disebut kabeh ayat ini kene dadi ayat di kaumin kedhe kaum to li kaumi yaqilun kedhe kaum yaqilun kang dene akal sapa kaum ya terbaru tegese kang gelem angen-angen sapa kaum. Ini kula terangno iki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul arabi riyen lisanul arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut ahlul lafzi ning gone lafaz-lafaz maknawi. Ya terus ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafaz niku hakikat. Hakikat itu ya hakikat misale urip itu ya ambekan. Urip niku ambekan, mati iku. Mandek ambekan. Kita takoki misale tarife mati kuwi. Ora urip apa ora ambekan. Mboten jawab lho, ora sampeyan tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati. Salah mati-mati ku. Nah cara medis iku misale nopo jantunge berhenti tapi detak nopo. Jantung utawi nopo berhenti. Kemudian agama ini ruang tenan dia. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Ini itu misalnya begini, sampai saya tanya, orang tuh kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati, karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri udah ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad.
Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa satu naka aniru boleh roh min amri rabbi. Jadi ini penting kalau aturaken. Sebab niku ya ora mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, itu kenal sampean penting. Urip sing ra penting-pentingmu cara kita. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita penting ternyata ada penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu mana ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Ya mungkin kau latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementara ini kau latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Kalau orang benar terus ya tahu benar. Sama tak gede ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati enggak? Enggak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu anak para nabi bisa jalan-jalan. Mulane masyhur, Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jari Nabi malah gawe ringan. Malah ape cuma ora mati. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu. Hayati khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya ape, urip ya ape. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi napa? Perilaku napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe ya jadi nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek wong aku wis para pangeran tak jalukno. Mane ndak begem terus no ae. Selain bakat ya ono sing jalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah yo urip. Kayak misalnya mati saiki lah yo urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Seperti duwe malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh nopo? Atakoh kudu ana cara sing diwaca nopo kuping ati. Nopo cara? Boleh. Enggak cara mriki. Beda, ana cara bahasa kitab iku atakoh. Cara mriki beda. Ben ra mlebu neraka opo ben mlebu swarga? Maksudnya benar mlebu neraka ta ben mlebu swarga. Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida, berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Tidak nek kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampeyan aja darani bid'ah. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 gol. Di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 gol. Wah itu bagus itu peningkatan. Saya mau coba nanti blengoran gegem itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing ngeliat kerawu gitu. Kalau bolak-balik diundang ra tau teko, perkara niku mau ketok ora meyakinkan kerawu di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih. Nabi itu ketemu para nabi enggak? Ketemu. Karena bagi Allah enggak masalah. Dia masih punya sentimen.
Ya, ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi ra saudarane hasud. Ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab. Enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh itu madhabnya nak ono fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad nak ono fasik didongakno disepuh sepuro. Dukung beda madhab maslahate ora ketemu jare ulama ta. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritain. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang Ismail ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam. Padahal mati Ibrahim itu Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya ora ya bareng munggah ke langit ya tenang ae Nabi Ibrahim. Kandhani sonopo wajib salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu mesti dipikir dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa umat salat 50. Umatku sing bener wae ora kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun Abdul Khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi ini tak bantah itu umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat itu karena punya akhlak. Karena nabi ini kuwe, umatku cukup padakno. Tapi Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh. Umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kalau seneng kata saya tadi di channel Abidin, sholat sedina saya rakaat. Ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa saged rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kulo ki nate salat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kulo nate. Tapi yo mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya, tarawih kan wis piro? 33. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro? 12 kok 2 amate. Wah. Kowe wis gak murahan tenan kan. Tahajud itu standar piro? 13 kan. 13 itu tahajude 12 witire sita utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12 kan. 12 witire sita berarti 13. Berarti 3 guys gawe 20 sik. 20 ambek 13. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah badiah. Asal coba diasar lho. Wis nglangkai 50 sembrono, Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak trimo nggih semeneng ae, no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 rakaat, 5 waktu, berarti kan itulah rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa itu nangis, lalu Nabi Muhammad sebenarnya bisa nangis, aku ya pengiran Mayuki kaya Musa, saya nangis, kowe nangis nak kowe kok? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak gue ono wali kutub ya, wali-wali dhewe, dengan boleh merokok. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kalau tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimen. Oh sering gerutu. Tapi lucunya pangeran itu seneng bergerutunya Nabi Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajam sing gerutu.
Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alam data, pangeran gue sapal di gaya ini, jadi ya dibakno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis Sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal proporsional. Itu siji syaratnya keyakin ada kasih pangeran. Problemnya kan orang kasih pangeran. Musa gak terima. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabari, kaum Kan'ani ini jadi tiang-tiang. Kalau nantrang itu lagi sesuai bangsa Palestina, tapi caranya Palestina bukan Kan'ani ini, sesuai angin, pokoknya Kan'ani ini, coba. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak Taurat. Barang dari setelah kaum Kan'ani ditaklukkan Nabi Musa, sowan neng Turisina. Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan imiqati. 70 orang pilihan yaitu orang ini santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan mukmina laka hatta narawaha napa. Jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi ora level ya njaluk ora pangeran. Itu fakir itu samber berjat mati. Barang mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah. Tiang 70 tak jak kon dadi saksi. Nek jenengan mateni terus saksi sinten? Seputi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pengiran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi. Tapi pangeran seneng wong kekasih, wis bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran. Kok keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah wong. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno kowe. Ana wali ku nak salat iku ora tau go jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sop awal. Sing sop awal gak trimo salat ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki. Kena napa jenengan kok wali bedal nak salat kok guri kok jopo jadi. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku ku akeh. Baru kae sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sop awal ya wong pede-pede. Tapi aja nonton iki ilmu aja. Ora terus kowe muni sop awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kaya ngomong. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Lan kok nak salat go gurih ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame drek faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok gurih. Inni astahsi minallah iki wis dhewe pangeran. Nah aku sing atadan nasubidu nebab urung bersih kok salat kok. Ada wong ngaji yo bolak-balik aja ngomong ngaji. Afdal paling apik sop awal. Terus maksa sop awal maksa guri iku yo ilmu. Mbok guri iku yo ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana apa. Blas iku. Dadi wali iku yo macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku yo ora karu-karuan, cara kita anut yo ora karu-karuan. Tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuh libuna bima fa'alas sufaha ummi. Soalnya itu disebutnya Rabbi lau sita ahlak tawum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambil berdek perkara ini salah. Menisan kulo jadi gak nabi-nabinan. Jadi nabi radhi wong andalan. Nak menisan depan pateni kulo menisan pateni jadi terus bar gak nabi-nabinan. Atuh libuna bima fa'alas sufaha ummi. Karo di wong tiyang goblok irujinan pertimbang no. Barno ampun wong goblok. Lah aku sing tak ono, mane wong goblok barno ae. Wong goblok kok dipertimbang. Ono wong ngomong pakpo keliru ben karo wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atul likuna bima fa'alas sufaha minna. Atul liku nonton rusak panjenengan nek kita bima fa'alas sufaha napa?
Mulanya jogeman gitu yang itu sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono yo kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kae Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane ya mau 5, 45. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lah cek usul kon yudone. Wah iku cara kesampean jos nang. Dadi sekarang 5. Kan 50. Mari musuh mari matematika beda tak. 50 dikurangi 5 ping 9 karek berapa? Lah yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan. 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5 lho. Kok katut Mustofa. 50 disudah 55 ping 9 karek bro. Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudone pengiran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa materna itu cek pengiran dawuh ibu jare Nabi Musa ijo ora kuat umat. Jone keringanan. Terus Nabi Muhammad, oh ibu isi karek 5. Ada 5 sudah mana kan? Enggak. Lah iku sing kula lah usul iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi juga no. Ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Malane mon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinani mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Baz sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya satruse walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa afi wa afu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam, karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen, nak malam apa mulai, terus yang kamarnya dikai rokok, bersama yang seneng rokok. Rokok wis kalem cung, di rokok mbahmu. Orang kadang tiga gemblong jadi senengane bae, bareng cokot tikus jadi bae wis mulai. Lah itu yang, lah kalau itu gak mau kita kang iku ngawur tenan. Daerah-daerah tertentu ke atas ya tenan. Lah nak senenganem dhuwit yo dikai dhuwit. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae, lah iku mboten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet. Jadi begini kalau terang, tapi jangan salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr, yang disebut kuliruhu min amri. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr, fisik. Nah caranya memahami piye Gus yo gampang, riwayah yo paham, nek ora paham aja paksa. Paham? Caranya piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza ma'tu intabah. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati
baru bangun, ngelilir entah bau bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Kemudian sesuk wae anak mondok, bayar SPP, wae macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditegir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sholat ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep masalah. Isowa cara Allah ora masalah. Asal satu salihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu itu gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang ono syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Sebelum sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol ya. Nah, mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Ini koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ra bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti. Diumumno pengiran. Wong sing seneng duit neraka. Sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nek wis saniki jare lho ngandani terus dhisik. Ngawur. Nang Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran lako tukun tafi ghaflatin min hada fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna angka ghita'aka tutup bodohmu tak ilang jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sampai pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu udah sakit susu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wae mlebu rokok, iku perkara. Disebut alhaqumut takasur hatta zurtumul. Kalla saufa ta'lamun, semua kalla saufa ta'lamun. Terus kalla la ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas atau rabunal pas kowe dibuka pangeran duwe iki lho hakikate uripem didelok sujud temu sithik boleh duwe akeh maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi maca tasbih mau ping 3 ketokno kabeh pangeran uangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mau kangen kanca masalah ora tau kangen masjid kembali 1 juta lho kula nate ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kena masjid anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid tak biayai. Wiling-wiling. Lan kula nu seneng umroh ora kok ora lagi duit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing penting-penting. Mau nang reuni bareng iku santi kok reuni bareng. Kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang Arab no, jero-jero no, senengannya kok gawe mafhum sing nggak terkendali. Aku nangkep kabar eskrim ya, gawe viral sing nggak bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iki. Mergo iku sing mbok pandang ning akhirat liyane iku ora ono. Tapi rom iku sok fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma. Lan kula niku kadang yo kecewa. Mulane masyhur ngendikane sinten Abdul Qasim Al-Junaidi, dia muridnya ribuan. Ketika dia meninggal, ditanya di mimpi muridnya tanya, apa yang manfaat bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rakaat kecil, bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Ngajian wakai, sinyangon wakai, sinyucuk wakai, nanti urusan sikit maya. Itu ora penting kan? Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben damari sampe pengenan. Kuwatir kula pas roh pas latar ronal jahil.
Aku lo pengaruh kulo kathah karo gaya-gaya nantang mriki teng Bojonegoro, tapi kulo wedi. Bar saya kira tak anggap penting tadi maksud menjeling lo pengiran wis tak latih saiki. Kulo urip dhewean iki biasa, tak latih. Soal kulo mulang kan wajib wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kulo yo ngaji, cara sing alim sampean yo ngaji ra masalah. Nah saiki tapi yo mikir kulo. Pengen dunia terbalik atau jadi wong sok ben iku pinter. Nah mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kenapa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki kuwi goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter banget. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai dok, sing ngecat Lombok. Pangeran itu sopo, sing ngecat. Belum nyifati HP wis kuras. 10 menit rabar. Nyifati pangeran sing gawe dekne mau muni. Sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabi ini aku tak nerakan. Untung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam api ane ra karuan ngono ku yo ape disafaati bae sing gendho-gendho ngono ku yo. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah wa bihamdi ada dakwah. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok biru-biru lah wis pokoke tau muni ada dakwah. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nek mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada qalbi. Ya aku saiki kowe luar biasa asline. Mulane normale kulo mlebu swarga ora delok. Tapi swarga iki fadhile pangeran ora amal-amalan. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu annasul yamun manusa iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi menganggap bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah api, untungnya Allah api. Ya bergawe di Barno, boleh bojo di Barno. Butuh koneksi penjabat ya di Barno. Muni Presiden Amerika orang terkuat di dunia, be pangeran yo di Barno. Nyatanya yo mati udara ini terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati. Apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya. Tapi pangeran yang membarno. Tapi kesum benarnya akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Oleh muji dia nggak warna rokok sak itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca apa tas. Mane kula suwun teng dunya iku wiling-wilingan Kang mbok pira kadare. Tahu sungkem ning pangeran. Wis pira kadare. Syukur-syukur kados ayat ini fa subhanahu wa ta'ala tunsuna wa khina tusykur. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku. Wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, Bang. Kiai kados kula niku serapati. Wis mergo wong sakniki jabatan ku penting, uang ku penting ngene. Wong kafir ora ana duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti duit ku penting. Copet nganti copet yo mergo ngerti duit ku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit ku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang nyek lho iki, biasa mau. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lha terus kowe kiai kok ngomong, dhuwit ku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok ngono ku kembarane jake. Nek muni ngene, tahajud ku penting. Apa meneh usul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Ki coba gawe ilmu sing wong fasik wae roh koyo kowe. Kok kowe ngomong ilmu penting, apa mangan penting, bojo penting, duit penting, lha wong fasik ora yo roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok.
ngomong. Ya mau lakoni ngono ae. Tapi bobor aro. Mergo nak ro kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak provokasi wong anti. Seneng bener. Jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misalnya, kowe muni ngomong duit penting. Saya kira takoki. Copet nganti nyopet mergo ngerti yo. Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai. Buat hasil jalanan gede bisa. Terus ngomong, duit ku penting. Keliru sih darah duit ora penting. Sing bantah wong ngambil sapa, wong ora kabeh nak duit. Ya ngomong ngono ya ngomong lagu hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Matem ra salam tembak malah loro. Wis pokoke meneng ae, sementing pokoke meneng ae. Tapi kalau namung eling-aken pokoke sakniki niku ngerti, jemben niku urip. Yen ada ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben kok Allah buka tutup-tutupe hakikat itu jemben nak wis mati. Fakasafna angka aka fa basorukal yauma. Ada kata ulama sing seneng mati ya dianggap mati ku menuju alam hakikat. Lane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis. Dia metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih ya malah ditangisi, murid kok gobloknya ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah kok tangisi, murid bintu. Ayo nari akhirnya. Mulane darah tarian Rumi, ditarekno pas gurune mati. Ya supaya jajal ora apa-apa. Nak nada kok ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada, jadi mazhab itu Jalaluddin. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu, ya pernah juga ajarkan seperti itu. Nanti dongo, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu. Pewani dongo iku wa khairu ayyami yauman alqa fi, hari terbaikku adalah hari saat ketemu. Pewani dongo. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati yo ana ilmune. Sing wani mati yo ana. Kok kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, kok mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kulo berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama ono bajingan bebudal mati. Saya iki mayit iki. Wonge meneng kabeh. Saya iki meneng. Ayo muni saya. Saya, nggih, Pak, saya, Pak. Bareng do gerbong saya, Pak. Jare kiye iki, ya saya. Karo kae mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene urip. Gak saya mergo iso maling. Berarti mati dadi saya tak dadi elek. Saya lek kemarin ngalih-ngalih nek mati fase kelas saya iki. Nggih, iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli sarin, akhir dari segala masih. Ya akhir dari segala fakir bareng pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah untuk ngaji tawadhu. Kulo ke tawadhu. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Terus sampean mek aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan iku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa. Cukup anjen ngaji anjen ra iso lho, suudon ku haram. Suudon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Oh bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampang. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubra karangannya sinten Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah
maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah itu hijab haram terus atur. Mulai kalau mulai ini Dzul Qa'dah panik ngamal nopo mawon sekolah lakoni semulan. Sampai boleh kitab pesen tentang Surabaya, mau boleh tentang Jogja. Terus pokoknya macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dihentikan Allah minda arba'atun apa. Terus wonten tiyang sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa pelana. Pelanane apa? Jaran. Gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya pekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa, udah, pulau pelana itu. Tapi Nabi Musa dicontoh, cangkemmu pengiran dia duit. Oke, Allah disalah Musa, kira usah ngono. Aku itu seneng ambek pujiane cah iku. Aku itu nampa pujian sesuai pahame wong iki. Engkau nak wiridan gini ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatu. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan, bukan Nabi Musa. Dicoba. Engkau taruh syariat di sat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa? Syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu, ya bukan pengiran. Pengiran ya falu apa? Mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai lah. Yusalu amma ya falu wahum apa? Yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah, tetap ya falu apa? Mayas. Tapi sampean tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh. Mana nak bilang apa? Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah caranya piye sering maca wa min ayati wa min ayati. Ben dikenalno ayat-ayate yo mulai saiki mulane ngaji wa min ayati Allah oleh duwe yo ayate Allah kowe mau turu yo ayate lho turu yo angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja pon sampean hebat tenan saiki turu iso ta ora turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiyang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dene Mu'tazilah. Dene ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah ku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amal. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus deh. Suatu saat ana ulama rada kiai, dia anak ayu. Mbok piye critane ditawa-tawakno mbok piye walhasil dirabi mbek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takut. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora ini. Ya ora iso lho, jare iso.
Wapok deh, jadi dia ahli sunnah gara-gara ada yang gamen. Jadi ya orang tobat mergo urusan seks yo. Semenjak itu zaman Sari mulai rodo ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Enggak sawi ya rodo Mu'tazilah, ya rodo. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ono ora iso bareng. Masyaallah. Ane bolak-balik untuk balik berkawang ayu, kampung elek nobat nomong wangel. Si wong ayu cek mandi nih. Lah bisa pasar itu kandani kiai sopo ora ngantel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Bos. Rapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang gak ada. Mana ayu ku ya kadang penting, nak ngajak apik to ya, nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati ini ku anggap mawon selain du iman di ngertekno kudrohe Allah. Timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarahunal. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati ini syukur banget. Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayat kowe turu yo ayat kowe golek dhuwit waktu wa hukum min fadli yo ayat. Ketika Imam Ghazali fakul luma fil Quran ta'arufun minallah kabeh Quran iku Allah ngenalo date ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak. Ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarahun nal. Mulane rom kudu saiki. Paham ya, mulai ngobar ngaji langsung sholat nang rakaat. Pun ngertos Gusti. Ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar sholat yang mending ngono pun ngertos. Bar apa neh pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lagu qala alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Kok hakikat dunya niku sebut ini Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainakunna li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annahu ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing wa kadang anake kiai dadi kiai, anak kiai ra dadi kiai, kok sing anake ora kiai dadi kiai debutan, kok ra sida kiai jatuh. Mbok sing anak kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Mok ben ta'lamu annahu ala kulli syai'in. Sing profesor doktor dadi anak buah wong terima insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono dunya molak. Mok Allah iku mok kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al-amru bainakuna urusan langit bumi kabeh. Digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengen kowe iku ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mane ala mutakasir kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamu ilmal yakin. Pas la tarawunnal. Kalau nak baca ayat itu ya nangis. Lalu kalau nak terawih ayat itu digebut kadang kalau ya tersiksa. Kalau gumun bet yang ngimami baca ayat kok iso fase niku gumun. Nah kalau niku pun boten saged. Mergo paham niku. Omne sing iso gebut. Kalau pelan kulo seneng makmum perkara niku nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lah nek kula salat piyambak kan ndak mikir bareng apa. Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai badha isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku pintu adzibhum fa innahum ibaduk. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni mulai badha isya ngantos subuh. Sak ayat. Saking usule Kanjeng. Wis kowe sangarang. Iya bener. Wektu menten khatam doa hasil itu.
Wah, paham ya, jadi ini kalau terangno kena opo kok ora ayat wa min ayati iki carane pangeran nyelamat umat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben gue kenal pangeran zaman ning dunya, sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latara gunal, jahim pas kenal pas waya mlebu napa. Mun terus nang. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardulan. Termasuk ayat Allah yo ngadepi langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaane Allah bi iradati tegese lan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin lan tanpa sapa. Wis sing jelas tanpa sapa yang kita lihat. Bono sakane bu ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin karena ora usah sapa yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem antariksa luar kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Sumaidata amangkono alikane manggil sapa wa taala kum ing sira kabeh jawatan lan sapanggilan minal arti saking bumi. Ya ayan fuha gambaran ton yop sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke opo. Ya itu namanya trompet. Trompet kok trompet kemerdekaan nah orang tahu oh sangkakala. Semprong ya seru kan, trompet. Kalau nanti mau kitab Sarah Ikhya itu, kitab Ithaf ini gua apik tenan kitab ini. Kalau nanti mau ngeten logikanya, karena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara, soikha itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet, terus dunia ini apa? Hancur. Itu teorinya dari beliau itu. Dia pernah gaya simulasi kados gedung misalnya ditutup, ya kados yang orang-orang apa jenenge tukang musik nggak ngerti. Misalnya gedung ditutup nganggo kaca, disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacanya kan saged apa? Pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun. Tapi nak bom kan padat atau apa kan? Kalau yang tertutup atau apa kan enggak. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh suara. Makanya pakai apa? Pakai trompet. Semua itu yo lama sih mikir nanti. Ya mereka ora tau gak ada BPKB lho. Mulane kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline ya rapati sugih. Kadang-kadang ya kepen kowe umumnya kiai di bisnis, tapi tak ngenangan itu terus. Saya mikir ngaji ku sopo, terus wedi tanggal barang kan repot. Misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulanya terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora. Wedi tanggal yo ora mulang, ora wedi tanggal yo. Doa. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara. Karena suara itu termasuk paling efektif sakit urusan dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sih. Mulane itu sirine kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala. Dia yang fuka gambar nonton yop sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi sange kubur. Lil ba'si krana tangi minal kuburi sange kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh tasujuna metu sira kabeh. Minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko metu sira kabeh saking kubur bitak watin lawan mok sak panggilan niku ya min ayat iki wis setengah saking ayat ya Allah. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Mbok nak roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang sampean ning akhirat
pas kowe roh, pas wae mlebu. Lumayan rom zaman yang biduan, kok kenangan jeneng dunya napa? Jeneng napa? Dadi sebenarnya disiksa. Pun roh riyen Gusti kula zaman tentunya pun roh. Jadi ana bukti nak. Apa kita kula sertifikat sakniki nak rom. Sertifikat pangeran rom tenan nanti bener no pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki napa roh nggih. Saiki aja sombong. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan menti sapa wae samawati kang gambira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikan, utawa mulkan sami, apane kerajaan iki sami. Wa khalqan lan penciptaane, wonten iki semua milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nah, sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kiroah kita itu ada yang Malik Yaumiddin berarti raja, ada yang Malik Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki. Iki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakan. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu naik menurut kabeh muti una sing nurut. Nah ini nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora pengen tuwa ya tuwa, ora pengen mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kullun lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki boten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Boten nyatane mati. Akhirnya nurut to ora pengiran. Nurut. Nah, itu maksudnya kullu lahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya ora kepen mati, ya mati. Ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mari Allah dawuh napa kullu lahu qani. Mari Allah nanti duka ngendikan dia tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut aku. Mana kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Bahwa dawa wa ala dinta tiap tahu kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa supaya itu mung ninggalan sapa wa taala ing al khalqa. Kahalakihim sause entae anas to sause matine anas. Wa ti ada. Wa ti adatul khalqi ku ahwanu kul ringan alih ing atas ya Allah. Binal gati dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materi ini. Mung zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking saktene balekno perkara iku ashalu luwih gampang yen idahi tinimbang ngawiti syekh. Wa illa kok lamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mangko tali al-batu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa mubya taala itu sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iku ya nganggo lafat kun ya bar. Nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah, menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak galekno luwih gampang. Mana nopo bin nazar ilama indal mukhatabin min anna i'adata syai azharu minib tidak. Walahu lan iku kagungane Allah sarasan al-masalu utawi sifat al-ala ingkang luhur. Bisamawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul uluhiyah tegese uti Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Wis pokoke roh mulai saiki ge falam annahu la ilaha illallah. Itu roh tenan mulai saiki. Bahwa Allah wa ala aziz dat sing menangan sing mugi ing dalem kerajaan Allah al hakim dat bijak fi khalqi ing dalem